Mboten. Walah lah. Matur nuwun Mas. Wah. Ya aku biasane iki nek anu lunga ngene nggo mic iki ora nggawa. Ha ya. Mike tasik didandakne, Pak. Heeh. Hihi. Nang kencana apa lagune kono arep apa? Gubuk asmara apa-apa? Sing dijaranakne. Ayang-ayang ya. Iso. Kan dijaranakne. Oh, sik to. Apa ora ngerti sikon apa piye jane? Habis ini foto ya. Ya, Mbak lagi kerja sik. Kakak lagi ini dulu ya. Lagi mancing. Hai. Apa? Lewong? Iya. Manut, Pak. Nggih nderek kula nderek, Pak. Apa lamunan nggih, Pak? Hah? Lamunan. Kuwi manut mburi kuwi. Nderek, Pak, kula nderek rencang-rencang pengrawit mawon. Nggih. Oh, nggih, nyuwun lagu napa, Bu? Oh, Gubuk Asmara. Ngomongi bener aku kok. Pas iki. Kuwi Buarnoto weekend, kuwi Buarnoto. Oh, Garwane Pak Kades. Buarnoto. Heeh. Sing garwane bapak sing hitam mau. Aja ngono to. Lah nggih, emang hitam tapi manis. Tapi gue awet nom ya. Iya. Gue cuantik nol menik-menik. Hati-hati lho, Bu. Nek jenengan mengke awar bapaknya terus ketularan lho. ketularan manis. Nggih. Kuwi lho Gubuk Asmara, ayo diaturake nggih. Mangga. Gubuk Asmara jaranke cah loro, oke. Nggih. Mangga, yuk dadas yuk. Mili
iki Bubuk kae tebak cerita wayah wangi nganti kaki